Insyaallah menawi Mbah Sholihun ngoten wekdal menika sampun sekeca. Sampun sekeca. Pun jelas papan panggonan, pun jelas piwalesipun Allah. Sing urung cetha niki lak awak dhewe niki, Pak. Dadi pun dawuhaken panci mautul alim mautul alam. Sedone tiyang alim niku dados pepetenging jagat. Mula kapan wonten tiyang alim seda kiyambak kedah ngrumaosi, kedah tata-tata nek dunyane iki saya peteng. Wonten ing hadis lintu ugi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuhaken, innallaha la yaqbidul ilma intizaan yantazi'uhu minal ibad. Dados Allah niku mboten bakalan jabut ilmune sing wis temurun teng alam donya. Imaniku ulumul Quran, ulumul fikhi, ilmu tasawuf, ilmu napa kemawon sing wis diturunke Allah teng donya niki mboten kok terus dibedol ditarik munggah malih mboten. Jadi mboten nenten wong alim, alamah, ahli Quran kok ujuk-ujuk wungu sare ilang ilmune. Dadi bodoh dadak nggih mboten nenten. Tiyang sing ahli fikih nggih ngoten. Mboten nenten ana wong alim fikih tindakan kondur kudanan terus tekan dalem ngilmune luntur ilang kabeh mboten enten. Walakin yakbidul ilma, ananging Allah bakal njabut ngilmu sing wis diturunke teng alam donya niku biqabdil ulama. Kanthi lantaran Allah niku nyedani dening para alim. Jadi gampile rembag ibarat toya wonten gelas. Allah niku nek badhe mendhet toya iki ora kok terus banyune disuntak niku mboten. Tapi ya sekaligus dijupuk gelase, diangkat gelase. Biqabdil ulama, mendhet ngilmu teng alam donya niki nggih kanthi lantaran sedone tiyang alim. Kula njenengan sedaya kedah paham kapan ana wong alim seda, kapan ana kiai seda. Iki berarti Allah nembe ngelongi ilmu-ilmu sing diturunke teng alam donya. Hatta lam yabqa alima. Ngantos dumugi titi wancine mangkeh telas, Pak. Tiang-tiang alim niku. Lah kapan wong-wong alim niku pun telas, lah niki persoalan-persoalan baru akan muncul. Kapan tiang-tiang alim, kapan kiai-kiai sampun kapundhut ilmu-ilmune Allah niki pun telas teng alam donya. Donyane arep dadi peteng. Dadi gelap gulita. Klanten panci al ulama
surujud dunya. Tiang alim niki dadi pepadangi dunya. Tiang alim niki dadi lampu-lampune donya wa masabihul akhirah, sekaligus lampu sing bakal nuntun kula jenengan dumugine alam akhirah. Lah nalikane wong-wong alim niki pun telas, Pak. Ittakhadhan nasu ru'usan juhalan. Wong-wong awam kados kula jenengan arep padha golek pemimpin, golek panutan, golek patokan, ru'usan juhalan. Akhire ya sak kecekele. Gandeng nang desa kene iki wis ora ana sing iso ngaji. Gandeng wis ora ana sing iso gawe panutan, ya wis. Ru'usan juhalan. Terlebih hari ini ketika akses informasi, akses keilmuan gampil banget kita dapatkan. Niki arep mung golek sing ketoke kaya wong pinter-pinter, kaya wong alim. Ora usah ndadak sowan teng pondok, ora usah ndadak melu ngaji rawuh teng pengajian. Cukup nang dalem nyetel YouTube, nggih mboten? Kiyaine wis sedo kono wis saiki tak ngaji lewat YouTube wae. Ngaji lewat radio. Radio sakniki wis kalah Pak, ora payu Pak. Saiki wis mangsane YouTube, mangsane TikTok, mangsane subhanallah. Niku jenengan arep golek model kiai sing napa mawon saged nemu Pak. Sing Jawa, sing Cina, sing Arab, sing Londo, tanpa ada verifikasi keilmuan sama sekali. Oh, kaya asal iso ngomong, diupload munggah pun monggo. Tergantung panjenengan sedaya. Ida su'ilu, nalikane wong-wong bodho niki ditakoni marang umate, dos pundi niki hukume kiai, dos pundi niki hukume ustad, faftau bi ghairi ilmin. Kathah sakniki sing berfatwa tanpa berdasarkan ilmu. Niki sing ndadekke peteng kahanan zaman sakniki niki. Faftau bi ghairi ilmin. Ayo wong pancen modale mung apal hadis siji loro, Quran terjemahan. Pertanyaane warna-warna ya akhire dijawab ya mung nganggo akal, nganggo logika. Bi ghairi ilmin. Kapan wis njawab ora nganggo ilmu, tiang-tiang niku ya dadi dolu. Akeh wong-wong sing kesasar. Nek mung kesasar ngoten dirasake dhewe. Sing bahaya niku fa'adhallu lan padha nasar-nasarake marang ummate. Niki kan werni-werni Pak, ana istilah kiai tiban. Ujug-ujug karo kiai nang kono. Kiai tiban ana meneh wali anyaran, ana meneh nabi. Indonesia niki negara sing paling top Pak. Setahun niku nabi palsu iso 400 nang Indonesia niki. Niku teng Indonesia Pak. Kabeh wani ngaku dadi nabi, wani ngaku dadi wali, wani ngaku dadi kiai. Lah nek awak dhewe wis ditinggal Mbah Solihun, wis ditinggal Pak Dur,
ditinggal Mbah Muhaimin, ditinggal Mbah Dorozak, ditinggal kiai-kiai Magelang ngeten niki kan. Ibarat lampu-lampu sing ageng niki pun dipundhut kalian Allah. Tapi kula jenengan kedah njaga bareng-bareng. Artine napa kedah pun siapaken generasi-generasi penerus. Alhamdulillah Mbah Solihun nggih pun toto-toto. Teng mriki ya wis ana Gus Anam. Rayi-rayine mangke sing neruske ngopeni lampu sing jenengane Nurul Hasan. Mila pondok pesantren Nurul Hasan niki kedah kita jagi sareng-sareng. Piye carane ben terus memproduksi lampu-lampu. Nggih pancen likulli zamanin, setiap zaman niki wonten tokohe, Pak. Lan boten sami. Sakniki nek arep golek sing sekaliber Mbah Solihun nggih awrat. Sekaliber Mbah Dur nggih awrat. Apa meneh sekaliber Mbah Muhsin, Mbah Dalhar, Mbah tambah tahun nggih tambah susut. Cara lampu niku wate niku saya kelong. Biyen lampu 1000 watt madangi sak Jawa Tengah. Lampu 20.000 watt iso madangi sak tanah Jawa. Saniki kiambak duwe lampu 100 watt. Kiyip-kiyip iso madangi sak desa wis alhamdulillah. Sing penting desa kula jenengan aja nganti kepaten obor. Sing penting keluarga kula jenengan aja nganti kepaten obor. Kedah pun siapaken. Kathah dusun-dusun sing wis do kepaten obor, Pak. Kathah, Pak. Wonten sederek Boyolali dugi teng griya. Sambat-sambat nyuwun santri. Riyen niku Gus, dusun nggen kula jaman suwargi Mbah Kiai tasih sugeng. Masya Allah, masjide rame, tiap sonten lare-lare ngaos teng masjid, ba'dal maghrib lare-lare pemuda, sing tiang sepuh bar maghrib dugi isak nggih do wiridan deres Quran teng masjid. Masjide katon regeng, desane katon makmur. Riyen zaman suwargi Mbah Kiai sugeng. Tapi begitu Mbah Kiai kapundhut, dilalae putrane Mbah Kiai kok ya ora ana sing ngaji. Dilalae kiwa tengen masjid kok ya ora ana santrine. Nggih akhire nggih pengajian sore sing maune nang langgar nang masjid katon rame, sakniki pun sepen. Sing rame saiki pindah nang perapatan. Ba'dal maghrib biasane do nderes do ngaji nang masjid nunggu jamaah isya, saniki pun glondang. Mboten enten tiyange. Saiki sing rame bar maghrib pindah nang dalem, jingleng nang ngarep TV. Niki situasi. Pripun lah Gus niki mbok padoske. Lare sing kersa tenggen kula pun monggo mangke napa kebetahane. Desane kula pun peteng dedet sakniki. Lah niki perlu sekali milai dipun inventarisir teng dusun-dusun monggo. Kapan teng dusun panjenengan ijek ana santrine,
Alhamdulillah ijik ana sing mondok nang Geger cah 3, ijik ana sing mondok nang Lirboyo cah 2, ana sing nderek nang Payaman cah 5. Kapan ijik ana sing ngaji ngoten niku, Pak? Ijik ana sing diarep-arep 5 tahun meneh panen. 10 tahun meneh kae bocah Bali desane Padang. Arep ana lampu-lampune. Sepindah malih senajan to mung 10 watt. Senajan to mung 15 watt. Tapi nek sak desa niku duwe lampu 10 wattan wis dadi 100 watt iso padang lahir batine dusun kula panjenengan. Niki lho. Dadi sepindah malih wa kafa bil mauti waidho, sedone tiang alim, sedone Mbah Solihun niki kedah dados pitutur, alarm, peringatan kagem kula panjenengan. Nek lampune Magelang ki saiki wis kelon, lampune Jawa Tengah ki wis susut. Mila kiambak kedah nyiapaken monggo. Pondok pesantren Nurul Hasan niki nggih panci disiapke Mbah Solihun kangge nyiapke lampu-lampu teng dusun-dusun, nyetak lampu-lampu teng masyarakat. Senajan to Mbah Solihun pun kapundhut, Pak, tidak ada yang berubah teng pondok mriki. Ngajine yo tetep, wulangane nggih sami, barokahe ya tetep, syukur malah tambah. Allahumma ya tambah. Wong sakniki Mbah Solihun pun langkung caket dumateng Allah. Dadi jenengan nitipke putra ting Geger mriki niku nggih tetep pasrahe kalih Mbah Solihun. Gus Anam niku umanak mung dipasrahi dikon ngawat-awati putra-putra jenengan. Keluarga mriki tetep sing mbakoni, sing mengkoni nggih tetep Mbah Solihun. Kranten panci didhawuhke teng Al-Qur'an, bilih para syuhada, kekasih-kekasih Allah, tiang-tiang alim sedo niku mung pindah papan panggoni. Bal ahyaun 'inda rabbihim, bahkan beliau-beliau niku kembali dihidupkan oleh Allah. Jadi yo tetep ngawat-awati. Mbah Solihun yo tetep nunggoni ngrungkepi pondok Nurul Hasan niki. Dadi jenengan rawuh mriki nggawa putra dipasrahke Gus Anam. Mbah Solihun nggih pirsa marem bunga. Krana pondok pesantren niki tinggalane Allahu yarham. Mila kula jenengan sedaya nggadahi kewajiban ngurip-urip pondok pesantren Nurul Hasan. Luwih-luwih para alumni mutakhorrijin, mutakhorrijat, panjenengan putra-putrane Mbah Solihun. Putrane Mbah Solihun ora mung Gus Anam sak rai-raine mboten. Panjenengan sedaya putra-putra bisabab. Panjenengan nggadahi tanggal jawab melu ngurip-urip pondok pesantren Nurul Hasan. Monggo kondurke malih putra jenengan teng mriki, pasrahke malih teng Gus Anam. Monggo diterke malih wayahe jenengan teng Geger, pasrahke malih ponakane jenengan. Insya Allah niku badhe dados bungahe Mbah Solihun
dados ridhone Mbah Solihun sing nukulaken kaberkahan berkah dumateng kula panjenengan sedaya. Allahumma amin. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan kaberkahan, dipun paringi tambah istiqomah ibadahipun, dipun paringi tambah istiqomah antukipun berjuang ikla'i kalimatillah, nerasaken napa ingkang dados tinggalanipun Mbah Kyai Solihun. Putra-putra do terus semangat oleh padha thalabul ilmi, terus oleh padha ngaji, aget nerasaken perjuanganipun. Allahu yarham Mbah Kyai Solihun. Allahumma amin. Mekaten semanten ingkang dalem aturaken, kathah kalepatan nyuwun pangapunten. Akhirul kalam, wassalamu